Halo arek Surabaya, balik maneh karo aku nak konten mlaku-mlaku golek jajan. Nah, kali iki aku nak pas nak jalan tunjungan rek. Sing jarene akeh jajan-jajanan enak senengane arek Surabaya. Nah, ben enak nyeluke, sing nalno aku rekan yo rek. Ngomong-ngomong aku nak tunjungan iki kate ndolek jajanan viral rek. Nah, tempat saya apa sih jajanane panggone iki jarene iku hidden gem rek. Penasaran gak sih? Yuk melokno aku. Are aku nikmati panganan iki kan dhewe yo rek. Aku nyelepake pesen yo. Anu rek, aku Azizi. Nah, arek iki sing bakal ngajari aku sampai konten iki mari. Nah, iki rek pasar Tunjungan. Panggonane ono ning dalem. Ayo langsung menuju nak panggone. Nah, iki rek wis sampai ini itu bebek rempah tanmer. Terus langsung sinaya terus lurus. Ayo ayo. Nah, iki rek hotel panggone. Nah, luas tapi tetap nyaman. Penasaran gak sih menunya apa aja? Ya penasaran sih, tapi yo aku masih lah. Mas, pulau pada ini semalipun sinten mas. Wiwit pulang kenapa sampean disambut damel wonten mriku. Internet suka banyak berkata Menapa panjenengan ajeng mawajanipun kangge depot puniki. pun ini jika ingin tahu tentang KM Riki 2023 Punapa mawon menu ingkang dipansade wonten mriki. ini untuk ingkang yang pun kesalan menapa mawon. Nah, jadi iki rek macam-macam menue. Lah ngono iku aku gak penasaran maneh. Ya wes, karek kene panganan teko ae rek. Nah, iki rek panganan teko. Mas itu ya arep rek posisi wae ngene. Untung ae aku teko ngancane wae. Wes, langsung mana ya? Aku pesen ayam rek. Lah iki mau Azizi, koncoku pesen kulit rek. Ayam rek, disambel rek, cocok. Enak rek, kone rek. Kone rek. Ayamnya. Macam kencengi. Mana rek? Ngeri ya rek. Kriuk-kriuk. Nah, rek. Rek, rek. Kira mo tuloy ko ini dito.
Kulitnya enak sih, Rek. Rasanya yo. Rasanya yo. Pokoknya enak is, pokoknya. Kira panganan kok ini apa ini? Kulitnya kayak enak, Rek. Kok ini model kok ini. Di rempah-rempahnya, di bumbunya. Coba tangan sih ya kalau gitu. Enak rasanya, krenyes. Coba kulitnya, aku gak sempet tes Rek. Saya coba dari bumbu kuning ini. Enak Rek. Rasanya kayak terus tidak kata-kata. A few moments later. Warkol. Dadan rek jare arek koyo iku gak bocor rek, enak lan kenyang iku mantap. Aja lali mampir nak kene, soalnya nak kene mrene kuwate ambek enak. Pokoknya rek, ojo lali nggo kancamu tak gandengan mrene rek. Enggak dhewean manganmu. Sakne video ini sekali gak salah kata. Pamit sih ya rek, dhewe. Matur suwun. Ciralu. Warkol. Yo podo Surabaya iku ancen gak bocor, enak dan Huh?